kula purun mawon ning Semarang Mas tuku galang opo anting-anting jo Sumalang yo ben rondo saka sepurane nek akeh klerune mergo yo suwe ora tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi arep atindak wae ra numpak taksi adewean apa ora wedi gur kula purun badhe pindahan ampun lucimo kula rondo anyaran ditinggal prawan rondo kangene kula ambune padha pesing ambune pesing Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting jo Sumalang yo ben rondo dijamin pirang-pirang tahun orang lagokne